Siap-siap njaluk intil kue kambing. Mi, kampusmu Mi. Yeah. Kayak mentok kayak nggak kuburan kayak mana? Mancing tadi lo. Ya. Dewi kandang bismillah kêu mẹ Bun Mbak Bun Siap, Bun Mbak Bun. Siap. Monggo Bu. Deket tapi. Kowe njaluk apa? Kowe njaluk apa? Kilo nyonyamu. Roten pekene jenengan. Pekan aneh kan ini. Oh. Siap. Oke. Sepatu lab. Lab perkambingan. Betulan, Pak. Tak buka. Iki kula betake sekedhik. Lah Pak ngrepoti. Mboten kula wau bar nyerok sisane. Nyerok. Ku dereng kula resiki kula bedaken nggih. Endi? Wong rong tipu Pak. Ganjel. Foto B, Pak Pur. Ya. Kok sisan Pak Pur? Eh? Apa ya? Oh. Ini nggih Pak Pur. Kebak barang ya. Oh, diteke. Kita mungkin niku amat loro kali. Pokoknya. Ayo mama sithik. Jak, Amat loro kan. apun nonton kana salone. Berarti mung telu niku. Ya kae tumpuke dhuwure. Oh, di sini. Oh, Iso Mas menutup ora tadi. Pak Pur dhuwur tumpuke dhuwure mana kali. Kali to. Mujur mburi iku man iso jejer lor kidul. Oh, iki. Sip. Nah, iku sing isi lore.
Sip, tinggal angkut. Telo anu apa? Telo Padang. padang itu. Oh, ijo lembut-lembut niku. Oke. Nek nggo bibit. Siap. Nih. Wah, gede bonggole. Iki kok nandur tau tak pecok. Wah. Nah, ini namanya singkong Papua. Gondono wae Nggih. nang ngarep omah wae. Wah. Tuk bibit singkong Papua. Karo Pak Pur diparingi wine apa nih singkong Papua. Iki singkong Papuane. Nah, singkong Padang nonton karo tales spesial Perdana. perdana. Ini Pak Pur. Ih, sami-sami mugi berkah barokah. Amin. Amin amin. Bun, bareng Pak Bun. Nggih, Bun. Nggih, Assalamualaikum. Salam. Ya. Oleh intil kuhe kambing teko Pak Pur karo bibit-bibit berkualitas. Jos. Apik rawe. Ambo entuk $.